Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadrotus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Kali ini kita akan mulai dengan seri yang pertama dengan bahasan Tata Krama Berdoa. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Para ikhwan akhwat fil masyrab wal muhibbin wal mu'takidin, rahimakumullah wa hadakumullah ila aqwamit tariq. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, dalem sampun matur kelayan panjenengan sedaya menawi kawula badhe ngaturaken pinten-pinten pematur ingkang ngingingi dhateng waosan-waosan ingkang pundi waosan-waosan kala wau ingkang saged bantu dorong angsalipun berangkat kawula lan panjenengan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi pinaringan istiqamah, pinaringan tumakninah, hasil sedaya tujuanipun, tujuan dunyawiyah wal ukhrawiyah, kagem meraih mahabbah wal ma'rifatul khasah wat taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kranten napa kok dalem kagungan pemanggih pendapat ingkang kados mekaten kala wau nggih. Kranten wonten ing pinten-pinten dawuh ingkang dipun dawuhaken dening para ulama-ulama sufiyah at-tariqiyah
panjenenganipun paring dawuh anna ma'zamal arkanit turuk arba'atun. Dawuhipun sayektosipun rukun-rukun utawi cagakipun sakanipun angsalipun kawulolan panjenengan menika ngayom melebet wonten ing sak ngandhapipun thariqah menika inggih menika wonten sekawan wa fi qaulin setengahipun wonten ing sak lebetipun dawuh malih tiyang menika mboten saged dados minangka waliyun min auliyail abdal mboten saged dados wali utawi kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah menawi mboten netepi sekawan perkawis menika. Ingkang setunggal inggih menika qillatit ta'am, boten kathah dhaharipun. Ingkang nomor kalih wa qillatul kalam, boten kathah dawuhipun omong-omonganipun. Ingkang nomor tiga wa qillatul manam, boten kathah sarinipun utawi turunipun. Ingkang nomor sekawan wa'tizadul anam, boten kakean oleh melok-melok atine dateng urusan tiang-tiang lintu. Mirsani menika dawuh tentunipun kula lan panjenengan sedaya kagungan pengarep-ngarep, kagungan kepinginan, kepingin nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala supados saged nglampahi sekawan perkawis menika. Saderengipun kula lan panjenengan saged utawi ngauningi dhateng punapa ingkang saged dadosaken kula lan panjenengan nglampahi dhateng sekawan perkawis kala wau kelayan fa insyaallah melalui ijazah-ijazah ingkang saged kawula aturaken aturakan
monggo kula lan panjenengan genahaken zahir batos batin kula lan panjenengan ing dalem angsalipun nyenyuwun donga dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanten napa menika kawula aturaken margi kawula lan panjenengan menika ingkang kathah tasih dereng saged donga sing kathah niku napa namung maca donga. Nggih. Senajan dening Gusti Allah sabab ikhlase dipun paringi ganjaran, tapi mergo sik durung iso ndonga boten dipun sembadani dituruti dungane dening Gusti Allah. Kadang-kadang niku nggih dipun paringi dungane penyuwune dening Gusti Allah, namun kenyataanipun mboten dadekno tambah iling, mboten dadekno tambah parek menyang Gusti Allah, tambi tambah adoh sangka ngersanipun Gusti Allah. Niki merga napa? Merga cuma siji tok iso maca donga sik durung iso ndonga. Kira-kira ngene apa mboten? Ben. Saderengipun kula lan panjenengan donga dhateng ngersanipun Allah, monggo dipun tanem wonten ing sak lebetipun manah kula lan panjenengan. Mugi-mugi pinaringan kebikak manahipun pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ismun min asma'ihi ta'ala al-qayyum wa huwa mubalaghatun fil qiyam. Salah satu setengah songko kelebet asmanipun Allah ingkang sangang puluh songo menika, Allah Ta'ala kagungan asma Al-Qayyum. Artosipun Al-Qayyum niku napa? Artosipun inggih menika bilih Allah Subhanahu wa Ta'ala menika zat ingkang jumenengi, zat ingkang ngatasi, zat ingkang bertanggung jawab dateng urusanipun makhdukipun Allah min arsyihi ila firasyih, wiwit songko arasi Gusti Allah sampai ana inggon turune makhluki Allah niku dipun tanggung jawab dening Gusti Allah. Kan iki dhisik ditanam. Ing dalem angsalipun Allah, buktekaken, nyatakaken dhateng tanggung jawabipun
dateng ngerso kaulolan panjenengan menika napa? Tentunipun wonten waktunipun piyambak ingkang sampun dipun tetepaken, ugi wonten mangsa-mangsa ingkang sampun dipun semerapi dening Allah. Nah, setiap individu, setiap pribadi per pribadi, kaulanipun Allah ing dalem saged nggayuh, ing dalem saged hasil punapa ingkang dipun kersakaken, punapa ingkang dipun arep-arepaken kala wau, wonten bentuk piyambak-piyambak. Ugi tentunipun wonten bagian-bagian rezeki peparing ingkang sampun dipun bagi, ingkang dipun sampun dipun semerapi dening Gusti Allah. Makane mirsani menika dawuh, kadang-kadang diwaca iko judu, diwaca iko dak judu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang niku napa? Mangan obat iki waktu dipangan iko judu, dipangan sing iki gak dijudu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang saiki obat iki judu, tapi engko sak jamane gak judu. Ya, nggih napa mboten? Niki kabeh napa sampun dipun semerapi, ugi sampun dipun bagi, dipun tetepaken dening Gusti Allah. Boten mundur, boten maju. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Niki dahipun Allah. Derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullun muyassarun lima khuliqalah. Mek cara pengertosipun tiyang sepuh dalem dawuhi menika hadis, cara pengertosipun alari mek pancen wis wayahe lak wayahe tah, mek pancen gak wayahe ya ya apa maneh. Gini apa mboten? Lek niki cekelan. Lah mek pun kados ngeten hakikatipun. Dos pundi kula lan panjenengan nyikepi? Diri kula lan panjenengan angsalipun matur ndonga dhateng ngersanipun Allah. Dipun dawuhaken menawi manah kula lan panjenengan wonten ta'alluq, wonten suatu kaitan hubungan, engkungi kaitan hubungan kalawau nyangkut hajat nopo mawon, min halaiji dunia wal-ukhrawiyah, kebutuhan dunia apa kebutuhan akhirat, farja ila wa'dillahi subhanah. Balik nono atimu sing mantep. Napa sing dadi nono mantep? Dimantep nono yang janji Allah, ud'uni astajib. Sing mantep Allah Ta'ala wis dawuh kok, dua anakku tak sembadani. Lah menpun kula gakal jenengan niku duwe kemantepan kaya ngeten ing dalem angsalipun dua matur nyuwun dhateng ngersanipun Allah
Ojo melok aku. Terima no hatimu. Gede no hatimu. Lega no hatimu. Diterima no, digede no, dilega no tengpundi. Wakna bi ilmillahi subhana. Dibalik no menyang ilmu ni Gusti Allah. Hasil dak hasil, oleh dak oleh, lulus dak lulus, sukses dak sukses, Allah Ta'ala sing weruh. Ojo sampai ngongso-ngongso, ojo sampai maksa-maksa no, ojo sampai nentok-nentok no, ojo sampai mestek-mestek no. Mempunyai target silahkan, tapi wong target ini kalau utak-utik akal tah catet-catet coro manajemen lah, coro administrasi tah, coro hitungan zahir nggih napa mboten, silahkan mempunyai target, tapi tetap ojo kon paksa-paksa no. Mek sampai koniku kon paksa no, nyusah no menyang awakmu, malah iso iso dadek no awakmu ku dadi ino, nino menyang awakmu dewe. Puta, saman bayang no, tak wujudnya wong mokso. Gino apa mboten? Wis kadung ketutupan atine, gitu. Akhir ini ku nopo, gak kroso awak ini ku nopo. Terlalu menghinakan, terlalu menistakan dirinya, gitu, terhadap orang lain, walaupun kepada atasannya. Niki lah. Mergo nopo kok ngeten? Mergo li anna hukmal 'abd wis dadi putusane, wis dadi hukume kula kali sampeyan minangka kaulanipun Allah. Sing jenenge kaula niku napa? Mboten gadah pemilih. Nggih ta? Mboten gadah penentuan. Sak liyane pemilih sing ditentokno dening Gusti Allah. Niki lho. Nggih. Nggih. Lah mek sampe kula kalih njenengan niku maksa memaksakan diri untuk mempunyai satu pilihan dan ketetapan menetapkan sesuatu, ayo balekno, dibalekno teng pundi? Pemilih niku diplayokno melok pemilih Gusti Allah. Dipun playokno menyang takdire pestine Gusti Allah. Ojo maksa. Ya apa aku megak ngene kok ya apa ngene-ngene aku kudu ngono kidi ngono kudu ngene. Pokoknya aku duwe pemilih, duwe arep-arep, duwe ngene, silahkan. Itu kan di luar arena berdoa, memohon kepada Allah. Pada saat di dalam arena berdoa, memohon kepada Allah, balekno pemilihanmu, dibalekno menyang Gusti Allah. Ben? Nopo kok ngeten? Kita mek sampai kula kali jenengan niku memaksakan diri untuk meraih nopo mawon ingkang dados pemilih kula lan panjenengan, mek ditakokno karo Gusti Allah.
kira-kira sing kon dadekno kon jaluk kon suwun kon paksa iku kon iso mestekno ta mek iku pancen dadekno apik dadekno gentae zahir batinmu menyang ngersanipun Allah. Sakit jawab napa mboten? Nen? Sakit jawab. Nen? Niki. Niki cocok dateng daipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim napa daipun Gusti Allah wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Daipun Gusti Allah ada kalanya kula kale panjenengan niku mboten kersa sesuatu, sengit sesuatu, tapi justru itu menjadikan baik untuk kita. Tapi ada kalanya kita niki menapa mboten suka sengit dateng sesuatu, napa seneng dateng sesuatu, tapi justru sesuatu kala wau mboten sae kagem kula lan panjenengan. Daipun Gusti Allah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kon tak weru, aku sing maha weru daipun Gusti Allah. Punya napa mek pun ngeten. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillahis salihin bi ibadillahis salihin bi ibadillahis salihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid din wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.